Siji. Kayak mudik kok. Loro telu. Lah laptop ndi? Ning jero kon. Ono tarik ngene sik. Nah, wis pancen sik. Anteng sik wae. Bang. Hah? Hah? Bu. Iki bos, iki ceritanya aku arep njemput Wulan balik nari. Motorku tak isi bensin sik, oke. Ngene mbahku. Seperti biasa. Stok bensin. Di sini ada banyak. Karena kan makanya langsung mengisi saja. Ngono. Wulan wis mulai aktif sekolah nah. Andini engko wis balik ning dalam bola. Iki aku yo semangat konten meneh. Di-support, ditonton, di-like, di-komen, di-share, di-subscribe. Delok sik sekebak urung. Harus dikebaki bos kae. Urung titikne sak selongsongane. Guys, kok kalau beren malah bahaya. Guys, ki full. Ini ngene mbahku ki. Nang aman bensin. Fasilitas mamaku. Tak puli terus ini ki bolo. Mamaku turu kene anggar ngono ini. Ning omah kene. Dimakane ora tau ketok ning omah. Guys, tutup. Semangat. Iki lho bos, gedange. Mane-mane radane. Ya wis. Iki aku arep langsung gas. Wulan mau tak telepon ra kena. Golek ya ning kono biasane ning kosane koncone. Ya wis aku tak mlaku sik bos nanti. Ya wis kono engko tak. Bos, wis teko. Kulane, wo lah iki wonge ngenteni kene. Lah biasane ning kono kok telepon orang ngangkat ki lho. Ligar nih dhewe iki. Oh. HP ini ngedrop pisan. Mantesan telepon ra kena. Kowe ket mau ngenteni kono to? Ayo, iki arek jiko helm apa ora? Jiko helm apa jiko apa? Ngono ternyata, bos. Kayak jiko helm ning kene iki. Terbalik. Sik, bos. Ini Wulan semua karena kok putus cinta apa ya Wulan? Nah ini lo lemes mau sak nih. Kowe ngopo lo lemes menlan? Baru putus cinta ta? Baru putus cinta? Kesel nggone. Lah kan tak kon ning kosane kancamu to. Oh, ngirene. Ngono ya ora omong ngono ngechat. Aku mau ya ngising sik. Ngupload konten sih ngono. Orang ngenteni ning gone Sipa kan ya enek to. Gak. Wis. Bos. Nalan-nalan mandi. Mandi lah arep balik ya iki kon natah nih barang-barange tali karet. Bonane peh. Bos, sing padha kangen kontenku ngene iki sapa? Monggo di-share, di-like, di komen. Nah, suasana kebetulan balik sekolah bola sore hari. Kowe ngenteni ke jam piro? Lah kan biasane gone flora to, makane aku nyantai, kowe ora omong. Ini orang mudeng, orang arti,
suasana kota Srimbawono. Tak sepilkan sing rindu kota Srimbawono. Wes sore wis mulai wong-wong rame padha keluar. Padha jajan. Padha balik-balik sekolah. Suasananya. Padha latihan bal-balan kalau kayak ini iki bola ya wes. Nanti kita lanjutkan lagi. Wah ini sampai Labuan iki lan dolan iki deh. Kita lanjutkan lagi nanti nek wis omahe Wulan. Oh kepiye keseruane pokoke nanti kan terus bola. Wis top bos. Loyori deh. Mes ya. Gara-gara rata gendang tak jemput. Ya ngono kuwi, Bos. Saya tak labrik nanti. Dek. Nanti nih. Jari arep balik. Jalan. Ndang celon turu paling. Nanti wong ngejar arep balik Bandar Lampung. Dek. Oh, sik ngising, Bos. Ngising. Gua aku kan notokne iki lho barang-barangnya akeh. Wis nanti kita lanjut lagi karena Andi ngising-ngising. Wulan isih kesel ya. Nah, iki bolo iki ceritane Andi arep balik ning kosan. Rono. Ini persiapan. Wulan kon Tapi mau Dek. Yo ora cukup iki. HP-mu Dek. Sepatumu ning nggon iki celok. Mas Anji. Jikono anu tripod kuwi meler ini anu in frame sih. Anu tripod. Persiapane bola ya iki ngene iki. Barangane gawakane wakeh. Ditaruh mburi lah. Tengah. HP-mu Dek, jikono HP-ne Andi. Tak setting. Sepatumu. Wah, gawe kabeh gawane ya Foto misalnya. besok nek gampang. Sing ora tak penting iki tinggal sik. Penting kopi. Wah, Tes-tesane. Laptop. ini lan in frame kene. Ah, iya, in frame. Jadi bola persiapan mudik. Kayak bojone Ansa banget. Iki kene ben Wulan ketok. Kene mudik. Wis. Ora sing goleki sing Dika. Nek ini yo wis ngomong dini ya wis. Wis. Ndi neh? Jiko ning karet ning Joko lan. Tapi nek tengah kan situ sih. Kok to Siji. kayak mudik kok. Loro telu. Lah laptop ndi? Ning jero kon.
Gue yang buat cangking ayo rusak lah buang. Rusak lah dicangking gedok-gedok to ning anu. Wis. Tali pernah rusak. Jurau ning Ning jero jok. ning Rusak tengah jok ae. ning tengah-tengah kelambi yo. Iki bos, ya koyo ngene iki. Jarine penting kabeh tak kon bos sing penting-penting. Sing penting saene iki. Yo libur sebulan iki gawanane ya akeh. Karepku klambine separuh sik. Gah, Sumpah lek balik anu. Oh, lek ora engko tak terni. males lho. Saiki ngono kuwi. Ning Jawa iki gawanane 3 kali lipat iki boleh lek ning Jawa. Gantiku sakene dhewe. Engko isih nambahne dek balike nggawa neh pas ke papat ya dek wis koper. Yo kae kan kakekne endorse. Carrierku. Padahal gue salahnya bukan itu ngomong. Ora iki to. Gawan iki. Ora apa-apa lah. Engko ku balik neh lho yo nang. Jangan naliku. Iki Iya, kok sing sitok lan. Kon pada lo Ji. Eh? Tekun. Lah mulai beja. Ini. Lah yo. Lan, jikokno sing cilik ae. Sik iki. Wis tak jikok. Kuwi kakung kakungnya. Enak es, enak alam. Bapak. Enak mau dagang es sing dinekne ngono ya. Jikokne? Pas Sing iki. dikenekne. Sopo? Sing diceglek ngono ki lho. Sik. Akeh kok. Ning ndi? Yo ni pasar. Kok Jeglek. kene Jeglek apa? sing dipres ngono lho. Gene cambu kuwi. Dalan tukane. Udah cepat. Dan nggak motor mas aja. Dedi deh. Kayak. Kok sik to? Iki sik lho, Dik. Imprem sik. Selak arep nganu to mangan to? Yang kau nomor perjalanan ini ngelak. Wow, lah angel nggawa ya abot. Jurang ya. Kok tidak ning kono kok. Piro tergae? Tuku sing 5.000 ae kono loro. Kita ambil batangnya. Wis ndak apa lah. Iki kan kek karya sik Dik, men bagi. Ndi? Ono tarik ngene sik. Nah, terus pantun sik. Anteng sik wae. Iya, Bu. Bang. Wis seterah. Setok. Jadi set lho, kok ora nek sing. Arena itu apa kuwi? Ngarep lagi kan. Arena itu apa? Ngarep itu kan wajib tumbal. Ini kan Wis, udah. pol iki. Menang apa? Dik, kowe numpakmu ngono ora? Lah yo ngene dikenekne. Yo, saya tak undurne. Udik. Sini kokrek-kokrek ora. Enggak iki dosone tok nih. Ini wong busuk mrene malah iki. Boy. Penting iki, penting kabeh. Oh iya, tak tali segmen. Itu. Iki nanggung lho. Ora tak palekne sisan. Engko wedi njrodot metrot. Kowe kangelan dadak nelpon aku nyusul sak jam. Tapi engko lek tak tali kenceng kowe engko nyepote angel. Gunting ya Gunting kok. Sto tenang no. Guntingnya gunting itu. Yo. Positif aman iki. Aman tekan Aceh. Aman iki. Engko lek ditekoni wong jerone apa iki ngono kuwi? Tuyul 5. Beras. Sik. Tak taline sik. Saiki Kok meragukan itu sih?
Bocor apa, Dit? Ini ki tukang muat gabah gitu. Ono biyen. Wis bener. Wis. Mani ini baru kono. Laptopnya gini. Ah. Awan-awan lho ya. Akut. Ini aja lah. Nah. Wes di barang kita sing tamu. Tatap misang. Diuntur ki bro. Ora diuntur ki engko dhek numpake ngene. Cek. Wes. Bane. Wah, tos. Iki kekandelem iki nggo muat glondongan kayu iso kuwi. Ya ora becek nek iki. Ini. Wes. Kartu ngene apa dicantel tak tali tas karo ngene? Wis ngene. Wis ngenteni wulan. Ya Allah. Sekolah. Payung, Mbak. Barang payung go balik bareng. Lah iya. Wes saya mudik. Hah? Hah? Bu. Semester berani mau. Semester apa? Rezeki semester aku. UAS toh? Yo bulan 5 wis rampung. Wis Wis dadi kata kesel gini. kesel degek ya. Penak. Ambles gitu.